Poko Prabu Duryudana menika tiyang ing sabaripun kliwat. Tiyang ing sabar menika mbok menawi jagat mboten ngungkuli Poko Prabu Duryudana. Nadyan estunipun salebeting pulaya negari Ngastina menika wonten tetukulan Wisamandi. Wonten tetukulan Wisamandi ingkang anggung siningepantinde dening Koko Prabu Duryudana menawi Ngrembaka badhe damel katelipun tiyang sak praja. Badhe damel sangsaranipun tiyang sak negari parandhing labes saking genging katresnanipun Koko Prabu Duryudana dhateng paduka Kakang Ratu Banawati. Pinten-pinten awon wau dipun busek sing ketok mung ayune nun sewu. Yang tresna menika mesti ngaten. Ngerti kae gaene ngene, gaene ngene, gaene ngene. Ning anggere tiba ngon ayu teksek kula pamrih ngaten. Saestu. Saestu menika. Lho, kados ngaten menika kula ukur badan kula piyambak. Mboten ngukur tiyang sanes, sami-sami ngelu sirah kula menika diginyer tangane si kae karo si kuwi menika benten. Bentenipun kathah sanget. Ngelis kemari sing wong ayu menika saestu. Mila kula menika ngger, "Wah, mbok ya kae gaene ngene, kae gaene ngene ne anggere nyawang ayu pirang-pirang elek iki tak busek sing ketok mung ayune." Lho badhe rabi menika nggih ngaten rumiyin. Saestu. Kula badhe rabi menika dur wae entuk kuwi kae bocah sing lelakone kaya ngene iki. Yen tau ngene, ya men. Wong cocok kok. Yen perlu tak ambung delamaan lho. Delamaan lho menika, delamaan. Dados mboten satunggaling bab ingkang trubo wong menika saking genging katresnan kok. Kok dadi kowe muni ngono ki aku tak anggap apa? Mangke rumiyin. Menika wontenipun kula damel sanepan Wisamandi sing dikemuri cinde menika nggih waleh-waleh menapa paduka Kakang Ratu Banawati wonten ing negari Ngastina menika anggenipun setya dhateng Koko Prabu Duryudana mboten tulus lair batosipun pancen menawi dipun sawang anggenipun tansah ketingal ngujiwat menika sajak ya kaya-kaya wae. Ning sadaya wau namung kandhek wonten ing tata lair, menggah kebatosanipun sadaya tiyang sak negari Ngastina menika sampun ngertos. Sampun ngertos kalebet kula. Ning ginanipun menapa kula miyak wates ing tiyang sanes, sir kula piyambak kekathahan wados. Lho. Yo. Jemblem. Apa, Mak? Wis aja didis wae ora. Merobok nang tak pelontes kaya ngono iki. Ade wong siji kok tumane rata wong sak omah ora. Ora tau kremes, ora tau adus. Ora adus ya turun kowe. Apa adus sing dadak lapor. Wis dipek piyani kuwi gelem ya. Apa kuwi sing rawuh kuwi? Raden Dursasana kuwi lho. Wow, padu ae ora ilok-ilok. Ya iya ngrobrake kaya ngono malah cedile ora ilok-ilok tenan. Mandek ana saguh tak tukokke anu, tak tukokke anu. Urung tau kelakon kurunine tok e digwadwang-gwadwang. Wis blah, meneng blah. Ya toto. Piye kowe ngocap piye balenono? Toto lair, aku tresno marang Koko Prabu Duryudana, batinku tresno marang sapa? Nggih. Nun sewu nggih mboten kok miyak, miyak wates menika mboten yang nggih. Pancenipun mboten dumugi menika badhe atur kula nanging paduka ing langkung riyen ngendika ingkang mboten-mboten persa menika kula blakaken katimbang mangke kandhek wonten salapeting manah mboten ngurung badhe nyakitaken raos kula prayogi kula dalaken kemawon. Kula niteni wong sawangsul menawi pinuju perang tetandingan Kurawa Pandhawa menawi wonten salah setunggaling kat
kijang, menopo putra, menopo pulunan, menopo serayaning Kurawa ingkang pejuah. Paduka mboten sungkawa ning malah cikrak-cikrak ngganjar dateng sadaya para abdi menika kerep sanget kula ningali piyambak kanthi netra welaka mboten mireng saking sinten-sinten menika kangge bukti nanging menawi salah setunggaling putra menapa pulunan menapa srayaning Pandhawa enget nalika Abimanyu pejuah ingkang mesthinipun kakang Mbok Ratu Banowati menika sisah ning kok bingah ning kok malah sisah lah sabab saya menika sampun tetelo bilih paduka menika menawi mboten lepat panginten kula tansah nyenyuwun dhateng Dewa Bratayuda ndang rampunga Kurawa ndang Matiya mengkoyen Pandhawa sing menang Kurawa sing kalah arepku kelakon aku saguh dadi kekesete Janaka inggih menapa mboten Kodomun takler kinetap suko yaya sinipi cocobang Mawing-awing-awing medut padon neng ade Metro kocak mundar-andir klot-klot kanang mojo Tetap nyomang olotokro Matanan nirombaranang kembang Murawari pepindane Terus maling lak Ini jagad belak-belak Ngomong panuk semaning jajalanat Kue ngot Maton ngakil hati mungi sorendur tanpa nganggo petungan kasusilan parat Labet sokong gunmu kepergok kwe yak mewadimu kwe jireng getih Datak nganggo kwe ndumok marang wadin yang liyan Ayuh yang panten kwe satiro sejati Kena gugaru Janaka lo Beri bon Kok Janaka melih lo jenono Mle Janaka Pandhawa lima maju bareng kula mboten badhe ajrih batobat. Sumbar nganti kaya wani metal siklik genan dilat persiabang. Aku bisa netepake kelakon kowe perang karo Janaka bakale kowe ya menang nanging titen ana besok yen wis ana kodhok nguntalenge. Wasuti aku njagonge menungsa kang ambeke ngawur-ngawur dawar kaya kowe. Lanat bareng kuyak wadine njundil kaget sangkete ora tak guetke wae oleh semuti suti jiwa buang buayi ora tau noleh gitoke gitoke akeh gajah sing saba kono parat kedanan karo Janaka kok mas semurup ngleng edhane rantek-entek parat. Sedulurku ki mung dilamis wae milik bondo lan kamuktene. Nek bojo kaya aku tak racun dek ingi tak kandhani. Kaya tepak mbun-mbun aku kaya ditebak, diadraku kaya ditenggel kikirku. Kaya digibeng guluku nyolok mata nyulek kuping ngilani pernodo dursasana padhake kembenan minting-minting kegelung malang-malang pupuran nelamatan parat tantang aku supaya wani karo Janaka isin aku tanpa perintah Kakang Prabu Duryudana Banowati kuleh kowe Weleh, kowe Banowati, ora lek ora rasane ngati kuwi durung renggalane Pandhawa kok.